Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala israil anbiya wal mursalin wal alihi wasallim amma ba'du. Segala puji bagi Allah Tuhan seluruh alam, semoga sholawat dan keselamatan tercurahkan selalu kepada Nabi dan Rasul terbaik, keluarga dan sahabat-sahabatnya. Puji dumateng sayaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri sesepuh pinasepuh. Sepuh haji sepuh ingkang satu kinormatan, langkung-langkung pepunden kula Bapak Ketua RT lan Bapak Ketua RW setempat lan Bapak Linmas keamanan beserta anggota jajaran lingkungan kula hormati. Lumbaripun sedaya sutrisna ing budaya Jawi campursari ngaturaken wilujeng siang pepanggan sareng campursari Dlabongan musik. Ing ngatur pangarsane panjenengan Roko Mas Abdul Rahman kabiyantu Mas Agus lan sawiyoganipun mijil saking Tlatah Cinere Depok. Kawedalan siang menika sowan piyantuk kanormatan katimbalaken dawuh saking keluarga agung Bapak Herminto Karmin Keput Ibu Rasmila ingkang sampun netepi darmaaken ngislamaken putra kinasih inggih menika Ananda Bagus Hafiz. Alhamdulillah sampun kalampan dipun kitang nggih Ananda Bagus Hafiz. Mugia kagem Ananda Hafiz dadosa putra ingkang soleh, putra ingkang tansah migunani tumerep nusa bangsa lan agamanipun, lan tansah ngabekti dumateng tiyang sepahipun. Amin amin ya robbal alamin. Dan tentunya semoga Ananda Hafiz kelak di akhir dewasa jadi anak yang soleh, berguna bagi nusa bangsa dan agamanya. Amin amin ya robbal alamin. Mbok bilih mangke kula lan sak rombongan Dlabongan musik mbok kirang meranani wonten pagelaran kirang pas lan kata-kata kekiranganipun kula nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Matur nuwun dumateng para lenggah, para bapak lan ibu ingkang satu kinormatan. Kawedalan samenika swantenipun campursari Dlabongan musik. Sowan kanthi campursari ringkes sining kuyung kadang seniman seniwati. Alhamdulillah sampun samuta pepanggung wonten pagelaran samenika. Tentunya Bapak Ibu yang kami hormati, para tamu undangan semuanya, tentu kami perkenalkan satu persatu seniman senipati anyeng kuyung Dlabongan musik wonten sekawan cacahipun saking satunggal samenika. Seniman seniman kajeng mijil saking Tlatah Mriyung Depok, Nimas Nopi. Monggo monggo Nimas Nopi, ayo. Ayo ngadeg lho, kowe kaya ngomong ngadeg tok angel temen ya. Nomor kaping kalih samenika Nimas Fitri saking Tlatah Legoso. Semoga as au nomor 3 nipun samenika Mbak Ayu Parti saking Tlatah Bojongsari Depok. Monggo Mbak Ayune. Gila jedundang kok Ayune. Sing nomor kene papate diundang apa ora ya? Ora usah lah. Jangan ora usah ya. Aduh nggih saking Tlatah Pondok Jagung Bintaro. Nimas Ria. Sumangga. Kula latri jumeneng. Hop. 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 Es. Wis dia payunge. Yus. Semoga ya sampeyan suasana pandelan sang menika datang dalam badhe aturaken tambukan lumeter lelagon. Semoga asik.